YouTube. Parane. Oke lur, balik maning lur, mancing maning. Kayak karo bocil. Kayak shooting ya. Kayak karo bocil loro, lu boncosan tapi lur. Spotnya ngarep rumah. Pinggir sawah. Umpan getuk. Aja tiron yakin. Anu kayaknya kota gede banget kok. Iwake loloden. Mar yang sisa nolih yang sing ora kepenak mari kok. Wis tunggu kene suwe banget. Ya bang, sabar. Umpan sebenarnya cukup. Mau tanya kok isi nang jauh solih. Mene teka wis solih ora kepenak mbok lah karo sing wis menunggu sekian lama nang kene. Pirang bulan ngono kene tunggu. Nembe jam paling. Kira sih Tengah siji paling. Cus. Lalalalalalala. Kelur. Olihane. Dalang. Panas. Kaila sing larang. Urang, kok apa sih urang? Kaila sing larang. Yang juga kayak cerita. Kasame. Langsung kok. Mau tadi olian nih wakenan ya milih-milih sih kita mbok. Mau lah anu pancing 500-an nih. Weh. Ada ya ini. Kok ketagihan kok jorane nyota. Anu blenduk bae kena. Cus, aduh. Tak penak yakin dia kok. Cus. Kihir.